Menune dino iki becek mentok yu. Nah, iki mangono mentok saekor sing wis tak obah ruwesi terus tak ketok-ketok. Nah, ciri khasnya mentok iku ambune rada wengur. Dadi saurunge tak masak iki tak dangsik nganggo godhong salam ambek serai. Tujuane ben ngilangi bau wengure mbek ngurangi minyake. Nah, terus ditutup dandange dikukus selama 30 menit. Terus ngenteni ngukus mentoke, ditinggal ngulek bumbune kita blender alus. Bar ngono terus dipateni lanjut digongso yo yu. Digongso sampai ambune wangi. Pokoknya kayak biasane aja lali dikei laos geprek, godhong salam godhong jeruk, kayu manis, ambekan serai geprek, lah terus digoreng nih sampai bener-bener mateng, sampai minyaknya misah kayak iki lho yu. Nah, nek wis ngene iki diangkat terus lebokno ning godhogan banyu sing wis molak-malik. Angkat mentok sing didang mang lho yu, terus dilebokno ning jero banyune godhogan iki, dilebokno kabeh. Terus tambahi uyah yu, tutup pancine iki digodhog sampai mentoke bener-bener empuk. Banyune sat. Nek mentoke wis empuk kaya iki, tambahi santene, bar ngono tambahi lombok rawit utuhan. Aja lali sing paling penting ki tambahi godhong gendondonge. Bar ngono kei uyah neh, kei gula saithik ambek dikei kaldu bubuk utawa micin. Bar ngono diudek-udek, dimasak neh sampai santene umop, sampai mateng rasane enak. Nah, becek mentoke wis ready yuk dan siap dinikmati. Itu namanya bukan mochi, Mbak.